Kim Bambing Prasya Utama samapta ing gati sawijining diri lamun to Cinandra pangabekten Ratmaja temanten sarimbit saking katebian pindha hangrujit nala surem Dewangkara kingkin lamun to Cinandra bebasan Dasanta kang lagya ketawing hima sinegek kang lumawat gentya kang cinarita lah punika ta warnanira Atmaja temanten kekalih sinadyanto ing ratri kalenggan sawangke nawung kabejan kabahagyan mewah kamulyan tes-tes sing tias mangestu padha mangestu ngkara sigra tumungkul hamari kelu wonten pangkoning Rama Ibu nenggih Bapa Bayu Endaryanto sarimbit Ibu Siti Nuriyah kanthi patrap susila hanuraga konjeming bantala wedanane hanamung muhung mring ngarsaning Gusti Kang Maha Wilasa lantaraning gesang wahyaning tumuwuh enget purwa duksinaning dumadi Atmaja kagung putri jejering putra kang utama putri kang utami kawini sudanut satataning budaya ananging enget purwa duksinaning dumadi kiwit alit dipun gegulang dipun gulawentah minangka jejering putra kang soleh putri kang solehah sasampunipun sawetawis mangaras padha wonten pangkoning Bapa Bayu Endaryanto sarimbit Ibu Siti Nuriyah Atmaja temanten sarimbit gumantos ngabekti mring pepadaning Rama Ibu anenggih Bapa Tasron dalah Ibu Fatimah sami ingkang denaturaken estining manah Atmaja temanten kekalih amung cumandang rumentahing pangastawa saking lantaran gesang wahyaning tumuwuh Atmaja temanten kakung nenggih Rama Ibu Bapa Tasron sarimbit sawetawis datan kuwa matur Bapa Tasron sarimbit Ibu amung mandheg wonten madyaning jangga ngondhok-ondhok sajroning batos satemah putra sajuga tumetes punang waspa wontening pangkoning Rama Ibu lambah pindaning mutiara kang nedheng rinoci budya pangastawa saking Rama Ibu kang tumanduk Atmaja temanten sarimbit hamimbuhi kegiataning lair batos anggenya badhe
Hagem yunelumban wonten madyaning Brayan Agung sageta kagem pawitan tatak tetek tangguing mangun Bali Wisma sasampunipun sawetawis paripurna nedya wangsul malih dumateng palenggan sengawit anamung sadèrèngipun tanggaping sasmita Kanjeng Penewu nenggih pangarsaning Kapenewon Jatirata Bapa Camat Jatirata Bapa Miran Esos MM kapareng amangsulaken wanginganipun dipun agemaken malih wonten agemanipun Atmaja temanten kakung miwah kalajengaken lumadinding foto baken keluarga bergodhongka setunggal kasumanggaken kapurwakan Rama Ibu temanten sakloron sumangga